Assalamualaikum, Le. Waalaikumsalam, Pak. Wonten keperluan opo nggih? Alhamdulillah, Le. Iki mau bojomu sik tes babaran. Iki, Retno pengen ngomong. Halo Mas, iki lho anake dhewe lanang, tur laire uga normal. Wah, iya to. Alhamdulillah. Terus piye sampean iki? Sehat ae to? Sepurane yo, Dik, aku ora bisa mbaturi sampean nalika babaran. Ora apa-apa Mas, wong iki yo ana bapak sing baturi aku. Sing penting awake dhewe kabeh padha sehat. Ya wis, mari ngene aku tak izin bosku dhisik. Banjur wengi iki aku tak langsung cepak-cepak gek budal mulih. Inggih, kula tunggu Mas. Sing hati-hati, ora usah balap-balap. Lek ngantuk, kesel, yo lereno dhisik. Ora usah dipaksa. Sing penting kowe tekan kene slamet, Le. Inggih, Pak. Pun kula tutup nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bismillah, muga-muga selamat tekan tujuan. Ngantuk ora umum. Aja ngantuk. Neng kono aku wis ana sing ngenteni. Wo iya, iki mau aku sang kopi. Tak ombene wae, tinggi tombo ngantuk. Aduh, kok sik ngantuk ya? Loh, Allah! Woro-woro, pentingnya tertib lalu lintas. Ojo dianggap sepele, ojo dilirwakake, emanen nyawamu, kanthi tertib lalu lintas. Koyoto, nganggo helm nalika montoran, nganggo sabuk pengaman nalika mobilan. Yen ngantuk, ojo mung mantuk-mantuk, cukup butuh leren supaya lerem. Ayo, waspada, stop pelanggaran, stop kacilakan. Iklan layanan masyarakat kaaturaken dening SMA Negeri 1 Gondang Tulung Agung.